Oke. Namanya sinten, Mbak? Vera. Mbak Vera? Nggih. Oke, Mbak Vera. Bingung macake Solo Putri nggih? Nggih. Oke. Makasih banyak iki nek pesen suwe iki. Jan tenan. Kamu kerja di luar ya? Taiwan. Ibu ya? Nggih. Ya Allah, nek sini omah, guys. Jan tenan. Oke, ku endi mau ning kono. Oke. Oke. Kerjanya itu pundi sampean, Pak? Taiwan. Ibu ya Taiwan. Nggih. Ya Allah, Taiwan kabeh, guys. Jan tenan. Nggih. Itu tahun iki. Taipei. Kami minum banget sampun, Mbak. Hmm. Oke, boleh nggih. Jus. Tiga. Oke guys, kita make up di mana ini Mbak Win? Di apa ini? Lampu. Yang ini melok Guys, sebaiknya pemberan. kiri melok lampu. Lampu. Ki Mbak iki ning kerjane neng Taiwan. Ibu, Taipei, iya. Taichung. Taiwan. Kini juga Mbak Manohara setelah menikah pengen serius Mbak Manohara, alhamdulillah pelakon bagian slot. Makanya untuk teman-teman semua sehat babi dan ayo Ning ndi? bagi dan pesen Ning ngene sapa? aku nek gak bagian slot aku nangis neh, aku diubruk-ubruk ya Mbak, malah aku pengen ditandani Mbak Manohara kok gak iso ki piye ngono. Iki bukan salahku yo guys. Bu Bu manten, Bu manten iki. Ibu Sumiati. Oke. Ibu Sumiati ta pundi? Jengken. Oh, Ibu Sumiati di luar si Argen. Nggih siap. Mriko hiburane Mbak Manohara. Bisa putrane dadi manten sing rias Mbak Manohara. Lah, Iki nggih. nggih sing jaluk niku. Nah, makanya Jan mantap. nah alhamdulillah Iya, bagian tanggal sama bagian slot. Oh, 1 tahun nih, Mbak. Nah, guys, 1 tahun loh, Nah, yo guys. oleh anu 1 tahun. Tenan, malah 1 tahun. Pinter sayang. Alhamdulillah ibu. Nggih, alhamdulillah. Makanya untuk teman-teman semua sing ngarep rapi, sing sing pengen bagian slot, engko aku gak dinesoni nek karo wong. Lah iki lho, wonten sing pesen teng kula ta, Bu? Mboten anu enten Jo. Mboten ada pas enek job, mboten Waduh. saged sepuntene. Piye to, Mbak? Makanya kalau saja Mbak Nuki anu Mbak Nuki tak sik tak anu saged to kula ngoten. Nggih, makanya untuk teman-teman semua sing aman. Sing arep pesen rias, monggo silakan ndang gaging. Kok nek gak bagian slot kok dinesoni aku. Ngene. Aku aku pengen dirias Mbak Manohara, besok ngono ra iso. Itu bulan. Besok ngono ra iso. Kita harus piye kan dia sapa ngoten. Nek puas nek iso. Makanya jarak jauh dah. Nggih. Pesen gitu. Makanya kalau nggih mesakne sakjane ada tengoro ning omah. Nggih. Terus gak iso ngoten niku. Aduh. Jadi ki yo mesakne dadak piye neh. Piye? Mbak Nanian mbak apa nih mbak prank nih? Gawe kelo nek wong ngomong ngono guru batul kudu ngevlog ya. Aku
iki kesakne Mbak Neni lho, balik mbok prank ae lek sesuk gak nyang piye. Nyang. Kita harus di nganu di apa Mesti wakili nyanyi, wong. mesti nyanyi. Diwakili ya. Selamat pagi Kak Son. Pagi. Tetap semangat job terakhir. Oh iya, selamat pagi Bu Pur. Ini Mbak Nendis. Kasih op kalau sen netizen. Saya netizen ini enggak ini. Gila. Oh, enggak pernah dihujat saya. Cara masuk vlog gini. Enggak. Mbak Neni. Hadir sini dulu. Kita kok semeringah we. Kan di prank lho. Sesuk gak nyang neh. Lho. Lha wis dinyangi wong ki. Ya. Kecil kabeh sidome sih anu. Kok ani dia beda ini di. Wis teko. Sapa? Wis Dewi. Aku ngono. Ayu kok bagus tuh gitu. Ngono. Lho, kowe dihujat ta lho kowe. Enggak teko mesti. Mbak. Terus lah nyauri piye? Tak teko dhewe. Dia mau itu padahal teko yo ngono lho. Bener kok lho, lagi lho. Lho. Ya takok yo. Oh ngono. Lah berarti panganane wedok lanang ngono. Walah. Tanyakan pada yang bersangkutan. Wedok apa lanang to, Mbak? Yo, ono sing bodoh. Oh, nek yo padha iki lan. Nganggur dulur itu. Jus. Zaman padha isih prawane. DKI. Dipidih lo ya. Iya. Ada kemajuan logistiknya dikai bling-bling ya. Oh iya. Sering Mas Surya anu. Surya Si mantap. canggih. Lancang wong iki. Beh. Jus. Jus. Minggu gak diudan sampai sesuk. Iya, tak ngono atae. Mane-mane. Lah gak seminggu malah ndek sik tanggapan Boleh pas seminggu. lep sawah ya ngono ya. Terima kasih lu ya Allah. Aku berikan kanca-kanca kabeh. Lho, lak kebaikan kan yo ngono Kebaikan kuwi. yang luar biasa. Menanam kebaikan, ngunduhi kebaikan. Oh iya. Rono pi, wonge panen pi. Nah, ayo nunggu sak-sak ya. Apa tak ngeret dhewe? Heeh. Kamu matune lali. Sak Mbak Win, ngene Mbak Win. Mantap. Kita ngelopok iki. Ini Mbak Win. Cucuk tahun 90-an sampai sekarang tetap jaya lagi Mbak Jus ini.
Min Mbak Min. Piye? Gimana perasaan Anda? Luar biasa, terima kasih Mbak Manuel. Saya di make up Manuel. Mbak Manuel ya, luar biasa. Asik, iya, iya, iya. Oke, balik nganu. Ini kan salindri ya, Mbak. Wedi banci. Ini kan saliung ini. Gitu ya. Terus kita ini kalau yang ayu. Mbak kok manja ya hari ini? Nek dasi gede niki gawe apa? Gulungan niki ya pantes. Ini dasi gede. Mas kena silet ya. Jadi espresso urung makan. Enggak terlalu susah. Sebenarnya gue beli dhewe tok, Jess. Selesai. Ini pengiritan. Yo, dek si termiyur ya Larman. Macis. Jatuh. Ya, itu tak ikling. Itu temen Mbak Wit. Mangkling ini ya. Iki dicengkok napa mboten? Kita ya. Piring, Bu. Yo to kiko dibuat, lanjutnya dikek anyar, kiko didandani rebose. Kayak avatar kayak lu. Kayak sinden sapa kae. Ireng. Iya. Aku bumi campur sari. Terus kisah banget oke. Kiri-kiri. Ini gak kenal Mbak Sri Bomo? Kenapa kan? Mau Bomo? Bomo? Bumoy gunung gitu loh. Kau ini nganu apa sih? Mantu. Ini apa? Ya, ini tak ada satu kali ketemu lagi. Kelemahannya nganu ya Mbak, apa itu jenenge? Video sing nganu Mbak Bin. Ya, coklat. Mbak Min, kelemahannya video ini nek kena keringet ya. Guyu sih. Kelemahannya video ini. Iya, iya, iya. Iya. Yo pite. Tapi jadi gak klet, tapi ya. Aku kok aku nyenggol loh. Iya, seperti FIFA. Tapi nganu apa FIFA wi gak kelet. Wi kelet. Nek kayak gak kelet, cuma deler. Lagi kita iki berlaku. Ya yo kuwi apik, tak mau kuwi. Tapi gede. Kayak seru. Iya. Gila kok. Mulai iki lho koyo piye. Ya Allah. Ya Allah. Menengok tak senengane. Bayar di 50. Gila antar kayak susu manuk iki lho.
Anyar ngono nang. Masa kaya ngene anyar? Anik ringin. Rupane kaya Ringin lho. Sinden lho. ndi sungas krene ngene lho tak parai. Mana aku ganti dari kafe. Minggu nyambut gawe lho modal kok. Situr. Lho ana ning ndi yo sre. Iki nek ngrapek nih tuku solar. Bong. Bong. Asyik. Dia nang solar bawang. Bu. Ya delok nang walus kan deh. Loh, lha iki napa cepat iki piye ta jawab? Yo kosek. Kon kowe. Deserian di kok. Apa coba? Gak apa-apa kene mburi. Lah, Nang nyak kresek lah ngono lho. Niki reparasi embut. Lho, jangan meragukan kamu ya. gunung kayak gue dewe mati deh itu gak jadi ya lah Jadi bermodal modal ini ae. ini saya jadi gitu iya Tunggu. wah itu sadar Ini ki sejauh kasih, nggak boleh duit. nih Wih orang wih. Oh iya tapi tapi udah saya lama nggak sih. Betul. Gila tadi. Iki lho omah Sindak apa piye? Omah tumo lho iki. Ya, plus ini juga. Saya lupa. Ini tak bilang juga. teh Murah ya. Ya. ya udah dah luluran ye Lho, Mbak Eke kok ya luluran barang ya. jangan yang bodimu kalau Tengkrek. body gue kok putih Ton up toh. Turn up. Ton up toh, Bu. apa lu langsung di Udah penting jago pi. Sati-sati pi. ngomong ibu harapan ibu Duromo mekaten ugi Bapak terjamin ugi paring tepo palupi ringkang putra Bekasan nyengke saged nglantaraken ponang temanten saged lumebet wonten ing alam kadiwasan ya winastan alamadya pramila dina sumung kemangaturaken agunging pandun sinartan nyunagungi samudra pangasami karana dereng saged sembulih ingkang sakalengku kathah lan sae dunia dicara sengkeman wis kasembadan tumuli ngringkang ganseng menika temanten arsa kadheraken ingkangipun adicara krobangan wontenipun kaca pucuk dal kembul buku jenar maca warna dinelak ngeling santi mulya tumuli suwung monggo kadheraken kaca pucuk Tapi karena musiknya apa? Pacaran ya?
sanggaten paripurna sumengkeme penganten tumuli kadheraken kaca kucur tumuli kadheraken kalenggan sabareka dahar tembuning penganten liripun penganten dahar sesarengan ibak nunggih sang nata dalas garwanipun Prameswari nata kinarya pranamita kanggo taping rasa tresnani penganten ing ngri kalenggan siang menika. Ugi kalenggan siang menika katuraken wilujeng rawuhipun kadang pisan sutresna Bapak Tojamin ibu. Foto kalian Romo Maibunipun monggo Bapak Lamiti kalian Ibu kadheraken jumeneng foto kalian penganten monggo. Monggo Bapak Lamiti kalian Ibu jumeneng foto kalian penganten monggo. Pak Lamiti Ya, dandang aja di sana. Wah, istri api. Anda tidak percaya? Serahkan pada ahlinya dulu. Wah, si penduduk udah tahu dia nanti tak Astagfirullahaladzim, ya Kuwi lho Mbak Wi, Mbak. Alis sing kok teko omah gak diumbat 3 dina kur dikosoto. Diplat. Diplat. Engko bengi kok tanggapan perang. Nah, tanggapan perang engko. Lah iya wis kuwi gak sambung apa. Wah, aku yo nyambung apa yo ora tak masak. Lho, Jus, ana juse lho Mbak. ngantek mboke. Ngantek mbok hapus detenono. Pokoke. Engko salewe bar iki dadi gawe anake wedok. Nah, Oh ya barmu wedok ya kak ya? sekolah. Lho wis apik lho mening lho. Mak pesen sanggul ning kene ya. Karena harus bagus hasilnya bagus jus dipakai nanti berubah total jus tetap jus saudara saya baik hati. Ya ngono kuwi nek ditop nek gunane saudara saya. Nah, kalau gak Ora yo juga nih. kawasan rasan. Iya, Ya dukun tok ngono. anak gue dipatek nih. Lah. Wah, ada orang ketiga loh ceritanya ini. Ayo. Bisa pecah belah. Yo. Pak wedi aku. Nit. Wedi ora lho. Lho, delokan apik lho isan. Ah, lah kuwi lho Kak, tenan sanggul tenan lak wi. Sanggule gedene kaya peline salehun. Lho. Ya wis kaya peline sonya. Teko kono bareng. Dan sanggule gede kaya peline lho. Jarene kayak sipelmu lho, kayak sipelmu kalian. Kayak sipelmu sanggule gede kayak sipelmu. Meper hari nyalaan. Hernia jare. Susuk sing tak wae kan ndi? Hilang saiki san. Iya ta. Tak san nek ndi susukmu. Iki. Otak cepet nang kono. Oke susuk hias tok Jo iki dhisik baru tak susuk iki ya. Oh. Iki ben gak ngono. Kan biyen kita wae apa to lari ya. Tapi susuk hias apa to? Gede ya. 100.000 lho, Mbak. Reparasi niki. 100.000.
Yo gelungane regane 100.000 kok. Lah reparasi dia di 100.000. Net. Kan hadirmu nanti. Hadir sih. Dan Iya hadir. Kita minggu rupanya putih. Gak sabar. Ini gak dulur udah. Dulur, Mbak. Dulur. Dulur Sinarawati. Coba Sinarawati, Mbak. Coba wedi aku. Ya, ayo. Coba mau Sinarawati bukan tenan wedi ya. Terkabul Mas aku. Gelungan kayak susu lawa. Iya ya, aku mah yang ngono. Kayak susu lawa gitu. Kak. Niki mengke biayane napa niku jenenge Reparasi pinten? reparasi sanggul pira Mbak Win? 100. Kok murah men to, Mbak? Mbak, jenengan iku lanang tapi kok ayu lho, Mbak. Jadi konten tuh. Lho lha piye? Kilo tak semiriron barang kilo Mbak Win. Lho. Ini kok 100.000 lho, Mbak, kok ora telas. Iya, Jal. Niki mengke opae 50.000. Harganya telas 3. 15 espre. Pokoknya 100 totale. Sak masange niku pun lengkap. Niki pas lho niku 100.000. Mau sanggul lho. Dinggo iki rupane sak kaya susu lawa lho. Den. Jajal nunggu 1 bulan kemudian piye? Kok mentolo nganggo. Engko jajal 1 bulan kemudian tambah apik awetan saya lecek lho. Ya pas dijungkir balik mbok yo aja nemen-nemen. Tak kena pakai harinya tuh. Yang gede kan. Aja enggak terus ini. Seminta dulu ya. Cemita ini. Jenis sepeda. Kok gelungan ada cemita ini. Ben nyocok. Satu. Kalangnya sama. Iya. Gayung. Lah ngono lho Kak, api Kak deloken to Kak. Wis. Oh salah. Pramugari iki to. Mbak. Pramugari. Pramugari. Halus lho, tapi itu kaya tangkleng to bojone iki. Kita kena patah. Ada piro lagi? Telu. Geng. Deloken jajal maling seorang salehu. Jus setelah dipermak dengan ahlinya. Iya jajal. Antara dengan karaoke kita Aku juga cocokan yang dulu. cepat aja. Asu bra. Iya. Tak tekoki gimana Kak perasaan Anda Kak? Gurih sepilen tapi sanggule. Iya kok sepilnya. Ya Allah, kayak Ibu Pertiwi loh ini. Halus.
Malah halus. Ya Allah, dek mau kok sipel. Loh, malah halus. Sakniki. Gimana Kak perasaannya? Alhamdulillah seperti ibu Persib. Terima kasih Mbak Manuera, sukses selalu lancar. Asik, alah lah